الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم يا من هو في علوه كائن ويا من هو في ذاته قدير ويا من هو في علمه مقيم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا واجعلنا من الراشدين اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا نافعا في الدنيا والآخرة اللهم نور قلوبنا وثبت إيماننا وسلمنا في الدنيا والآخرة ويسر لنا أمورنا من أمور الدنيا والآخرة وارزقنا حسن الخاتمة اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك واجعلنا من عبادك الصالحين وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين وآهي إله القلب من بعد موته بذكرك يا قيوم حقا تقوما أجد يا إلهي فيه علما وحكمة وطهر به قلبي من الرجس والغلط وصب على قلبي سآبي برحمتك بحكمة مولانا الحكيم فأحكمت آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin rahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa mata'ina min barakatihi fid darain amin. Mana'aka antat da'iya ma laisa laka. Nggih. Nggih, leres. Mana'aka antat da'iya ma laisa laka. Mimma lil makhlukina mana'aka. Dados kalau ini makalah ingkang saderengipun niku penegasane kun bi ausofi rububiyatihi muta'alliqun wa bi ausofi ubudiyatika mutahaqqiqun. Jadilah orang yang selalu menyandarkan diri bergantung kepada sifat-sifat ketuhanannya Allah. Dan jadilah orang yang selalu mengakui sifat-sifat kehambaanmu di hadapan Allah. Terus enten setunggal niku ausofun rububiyah, sifat-sifat kepengiranan ingkang niku ingkang kagungan nggih namung Allah.
Lajeng enten sifat-sifat ubudiyah, sifat-sifat minangka dadi kawula sing niku sing duwe nggih makhluk. Kalih sifat-sifat ingkang kagungan namung Gusti Allah, kita niki diperintah supados menggantungkan senantiasa cecekelan. Lajeng kaliyan sifat-sifat menungso, sifat-sifat dadi kawula niku senantiasa berusaha untuk mutahakikon. Mutahakikon niku nyatakake niku ya memahami, ya berusaha memahami, berusaha membuktikan untuk dirinya sendiri. Nah niki dipun tegesi malih. Mana aka antat da'iya ma laisa. Mana aka nglarang nyegah sapa Allah ing sira. Nglarang nyegah antat da'iya yen to ngaku-ngaku sapa sira. Ngaku-ngaku. Jadi mungkin dipun umpami, dipun gandengaken kalian makalah saderenge, berarti segala hal ingkang berkaitan kalian kemampuan, kudroh, kemudian iradah dan sebagainya niku janjane bukan milik manusia. Makanya teng mriki mana aka antat daya ngaku-ngaku. Masalah itu kadang-kadang ngaku-ngaku. Antat da'iya yen to ngaku-ngaku sapa sira ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma. Laisa kang ora ana apa ma iku laka keduwe sira. Dipun tegesi malih ayat Roma tegese ngaromake sapa Allah. Ngaromake sapa Allah alaika ing ngatasi sira. Ngaromake antat da'iya yen to ngaku-ngaku sapa sira. Ngaku-ngaku sira sayan ing suwiji-wiji laisa kang ora ana apa saipun ana iku laka keduwe sira. Napa sesuatu yang tidak boleh diaku-aku. Napa sing diarani malai salaka niku napa? Mimma bayane saking perkara akto kang wis paring sapa Allah lil makhlukina paring maring pira-pira makhluk. Napa ingkang dipun paringaken dumateng makhluk minal amwali bayane saking pira-pira bondo. Minal amwali bayane saking pira-pira bondo. Setunggal napa ingkang sifatipun peparing saking Allah niku sepindah diparingi penjelasan inggih menika amwal. Sehingga di dalam hati menawi dipun fahami saking makalah niki ana sakjroning manah menungso niku boten angsal ngaku-ngaku di dalam hatinya bahwa ini adalah kepemilikanku. Iku ngaku-ngaku boten sak mlebete manah niku boten angsal. Wasamahu lan ngarani sapa Allah ing wong kang ngaku-ngaku. Sapa Allah Ta'ala ngarani aduwana ing musuh ingsun Allah. Wa zulman lan den arani ing nganiaya. Afayubihu laka antad da'iya wasfahu
wa huwa rabbul alamin. Afa yubihu ana to menangake membolehkan sapa Allah laka maring sira. Menangake membolehkan sapa Allah laka maring sira, sapa Allah subhanahu ngolehake membolehkan antat da'ya yen to ngaku-ngaku sapa sira wasfahu ing sifate Allah. Wa huwa hale utawi Allah iku rabbul alamina, zat kang mengirani wong alam kabeh. Ai fayakunu tegese mongko ana apa idda'uka oleh ngaku-ngaku sira. Zalika ing mengkono-mengkono wasfun tegese sifate Allah iku min a'dzamil dzulmi, iku saking luwih gedhe-gedhene nganiaya. Wa asaddul udwani lan luwih banget-bangete musuhi. Lah napa kok mboten angsal ngaku-ngaku? Kados kala wingi kun bi ausofi rububiyatihi muta'alliqon. Dados segala bentuk daya dan segala bentuk kekuatan yang dimiliki manusia niku sifate namung pinjaman. Niku sehingga nalikane sampun menyadari ngoten niku, maka menungso niku lajeng bakal introspeksi ngudari napa ingkang selama niki dipun fahami, menggawe pengangen-angene utawi menggawe pengarepe nafsu. Sehingga dawuh wa bi ausofi ubudiyah tika mutahakikon niku ken nyatakake niku maknane membuktikan secara terus menerus. Memang kadang-kadang boten gampil tiyang niku bisa menerima bilih semua ingkang dipun asilaken ingkang berkaitan dengan usaha, meliputi napa niku kemampuan, meliputi kemampuan baik niku secara materi, kemampuan secara napa istilah terampil dan sebagainya. Niku untuk iso ngakoni bilih niki namung silian, niku memang kadang-kadang butuh proses. Sehingga bahasane mutahakikon, berusaha untuk terus membuktikan bahwa menungso niku cara teng mriki ngoten nggih namung disili, namung diampini. Bahwa suatu ketika Allah niku bisa mengambil kekuatannya, baik nopo niku harta, nopo niku kekuasaan, apakah itu kemampuan-kemampuan yang lain, niku sifatnya namung silian. Lah niku untuk bisa menerima ngoten niku tiyang niku kedah belajar mutahakikon, terus nyatakake melalui memahami, melalui melihat, terus berpikir ngangen-ngangen dari waktu ke waktu. Jadi lek kan langsung nampa ngoten niku kadang-kadang nggih tasih angel. Tetep kedah belajar. Sehingga teng mriki ditegesi, lho sifat-sifat niku wau lho. Niku janjane sifate Rabbul Alamin. Kuwasa, iso ngatur, ngaweruhi pengetahuan kita terhadap sekitar, kemampuan kita untuk mengatur sekitar, kemampuan kita untuk bisa menyelesaikan permasalahan-permasalahan diri sendiri maupun permasalahan orang lain,
kemudian sarana-sarana yang memudahkan kita untuk berkarya, untuk melakukan sesuatu yang bermanfaat bagi orang lain, niku sedaya sifate namung siliyah. Iku sifate namung siliyah. Ananging supados bisa ngakoni bilih niku wau silihan, niku tiyang nggih kedah belajar. Sehingga bahasane terus menerus untuk mutahakikon, nyatakake. Nggih kadang-kadang wong niku nggih belajar untuk menapa nggih bahasane, untuk mengakui niku kadang-kadang nggih sosok kesandung barang, sosok kecilik barang, kadung ngejipne bak mboten kena dijip. Ternyata nggih ngoten niku sesuatu yang diharapkan dari makhluk niku kadang-kadang tidak ada yang pasti, soalnya niki wau ternyata memang pinjaman. Antadanya wasfahu wa huwa rabbul alamin. Sehingga kok sapa wonge niku ngaku-ngaku sifat-sifat, ngaku-ngaku umpamine aku ki duwe kuwasa, aku ki duwe daya, yang kemudian bisa mempengaruhi orang banyak, yang kemudian bisa mengatur orang banyak, niku dipun gambaraken min a'dzamil dzulmi, termasuk gede-gedene nganiaya, wa asaddul udwani, lan gede-gedene utawa banget-bangete oleh musuhi Allah. Fa idza da'aita, mongko nalikane wis ngaku-ngaku sira, iki ditegesi melih dalam bahasa yang lebih konkret. Fa idza da'aita, mongko nalikane ngaku-ngaku sira, anaka ing sak temene sira iku ghaniyun, wong kang sugih. Sugih niku maknane mboten butuh. Jadi sugih niku makna hakikate nggih mboten butuh. Lek fakir niku makna hakikate membutuhkan dari yang lain. Lek ghaniyun niku mboten butuh. Biasane dimanani sugih niku biasane umume diukur saka bondo. Tapi nggih mboten mesti. Kadang-kadang enten tiyang sing secara harta tidak kaya tapi duweni sifat, duweni rumangsa ghaniyun, ora butuh. Iku nggih ten mriki masuk. Annaka ing sak temene sira iku ghaniyun kang sugih. Au qadirun utawa kang kuwasa. Au azizun utawa kang mulya. Au qawiyyun utawa kang kuat. Au alimun utawa wong kang ngawruhi. Jadi niki sifat-sifat silihan sedaya. Niki keadaan yang sifatnya hanya pinjaman yang sewaktu-waktu bisa diambil oleh yang berhak. Nggih menika Allah. Setunggal ghaniyun sugih, sing nomor kalih qadirun kuwasa, sing nomor 3 azizun mulya, qawiyun kuat, alimun mudane. Ini dalam waktu yang sewaktu-waktu, bahkan sangat singkat, niki kabeh iso ilang. Kama yaqum, kama kaya perkara utawa ngeten, kama yaqum kaya oleh tumiba. Kama yaqum kaya oleh tumiba. Apa mengkono-mengkono ngeten. Kama yaqum kaya oleh tumiba libak dinasi maring sebagiane menungso. Sebagaimana terjadi dan dilakukan oleh sebagian menungso. Jadi sugih niku difahami sebagai keakuannya. Sedaya niki dipapakne sebagai aku. Sugih, kuwasa, mulya, kuat, alim. Kana mengkono apa zalika mengkono idda'aita, mengkono ngaku-ngaku iku min kabairi ma'asil qalbi, iku setengah saking pira-pira gedine
pira-pira maksiate ati. Jadi termasuk maksiate manah ingkang paling ageng niku napa nggih menika ngaku-ngaku bilih segala sifat-sifat kemuliaan itu adalah milike awake dhewe, milike menungso. Wa min musyarakatil marhubi lirabbi, lan saking nyekutoni zat kang oleh nyekutoni makhluk kang den atur lirabbi maring zat kang ngatur. Lan termasuk niku bagian saking sirik niku napa nyekutokake. Dadi kaya-kaya Gusti Allah niku karo aku padha iso ngature, padha iso duwe kuwasane. Nah niku jenenge sirik ingkang sifatipun sirri. Soale manggene teng jeroning manah. Niki wa min musyarakatil mahbubi lirabbi, mapakne awake dhewe niku minangka sekutu bagi Allah. Lah padha soalé mapakne dadi kaya-kaya saya bekerja sama dengan Allah kaya-kaya ngoten. Soalé segala sifat kebaikan niku wau niku rumangsane awake dhewe. Wa min afhasil fawahis, lan termasuk saking luweh jembere, luweh regete, luweh kotore pira-pira perkara kang reget indal arifina mungguhe pira-pira wong kang makrifat kabeh. Sehingga bahasane ngeten, untuk bisa memahami bilih setunggal segala sifat-sifat kebaikan yang ada di dalam diri manusia itu sifatnya hanya pinjaman. Sing nomor kalih bilih ngaku-ngaku segala sifat kebaikan iku termasuk dari dosa atau dosa besar karena kemaksiatan hati. Sing nomor 3 bilih ngaku-ngaku niku padha karo nyekutokake Allah. Bisa memahami itu niku memang butuh satu pengalaman, butuh satu proses. Cara teng mriki bahasane tiyang niku lek saged mapakne ngoten niku bisa dikatakan sebagai termasuk golongane arifin. Jadi arifin itu dalam konteksnya ngeten niki. Jadi sapa mawon kok sampun pada kesadaran ngeten niki, bilih segala kebaikan itu memang hak mutlake Allah. Bilih menungso niku sifate namung disilihi, bilih ngaku-ngaku sifat-sifat kesayangan niku termasuk ma'asil kolbi, bilih ngaku-ngaku duweni kesayangan niku termasuk syirik. Lah untuk bisa sampai ke sana kok tiang niku saged memahami ini secara hakikat, bahasane terus membuktikan mutahakikon, maka orang itu dalam pemahaman niku wis kenek utawa sampun masuk pada derajat arifin. Jadi arifin niku bahasane ngeten, tidak definitif niku syaratnya kudu sing ngene mboten. Niki kaitannya kalian napa bahasane wujudun nemu. Niki arti niki nemu, niki keliru. Melalui proses pembuktian setiap hari, setiap waktu. Berarti kula niki sik duwe ngaku-ngaku kadang-kadang. Sik duwe ngaku-ngaku niku ketika saya melakukan sesuatu kok ora patek diakoni wong mesti tersinggung.
wis nglakoni apik-apik sik dipaitur sik duwe tersinggung. Utawa merasa rendah diri, merasa napa nggih nalikane tidak bisa melakukan apa-apa niku nggih padha karo meh sami mawon kalih niku wau. Dadi nggih tiyang niku dalam bahasa yang sederhana nggih santai mawon wong niki karek napa umpama disili niku berarti iso nglakoni, upami mboten disili nggih ora usah ngoten mawon kan penak. Dan niki untuk bisa pada taraf yang tenang, tenang, jadi tenang. Umpami bisa melakukan kebaikan kok misalnya kemanfaatannya bisa dirasakan oleh orang banyak ya alhamdulillah. Kok menawa mengke enten sing ngelokne enten sing maitu nggih bene wong niku nggih namung sekedar kita ini hanya sekedar bahasane namung disili mawon atas segala kebaikan niku mengke dadi manusia melihat dirinya itu dalam keadaan yang tetap sama sebagai hamba. Niku wau wa kun bi ausofi ubudiyatika mutahaqqiq. Wujudu syai'in utawi wujude suwiji-wiji. Wujudu syai'in utawi wujude suwiji-wiji minasyirkati saking nyekutokake. Fi qalbil abdi ing dalem atine kawula iku bi'iddi'a isai'in kelawan ngaku-ngakune suwiji-wiji. Ngaku-ngakune suwiji-wiji min ausofir rububiyati kang saking pira-pira sifate pira-pira sifat kepengeranan den aku li nafsihi kanggo awak utawa weke awake dhewe anggene ngaku-ngaku iktikodan kelawan nekotake secara iktikad au qaulan utawa pengucap. Jadi niki dipun tegesi melih secara iktikad memiliki keyakinan bilih segala kemampuan, segala kebaikan yang dimiliki oleh seseorang itu karena usahanya. Itu secara iktikad, memiliki iktikad ngoten niku. Iki iso ngene iki ya krana aku. Iki lek ora ening aku ora iso. Iki di antara sakmeten iki kula sing paling sugih. Dadi lek misale kula boten lomo sithik ngoten niki mboten mlaku. Niku sebagai sebuah iktikad. Kula misale aku iso, ancene aku iki wong pinter. Nah, ngoten niku jenenge ngaku-ngaku model-model ngoten niku. Niki kok difahami secara iktikad. Niku kaulan saja, hanya pengucap saja niku pun dadi sirik ati. Napa melih sampai iktikadan. Napa kok diarani sirik? Soale mapakne awake dhewe niku sak derajat kaliyan Allah. Ngoten mawon niki, anune ngoten, cara sederhanane ngoten. Mapakne la wong sedaya artine ngeten, niku kaya-kaya mboten ngakoni bilih dibalik ini semua niku enten zat ingkang kagungan sifat Rabbul Alamin. Dadi kan mapakne awake dhewe niku padha kaliyan Gusti Allah. Padha-padha iso ngature, padha-padha duweni kuwasane, padha-padha duweni kemampuane. Nah niki termasuk syirik. Li anna zalika napa kok diarani syirik? Li anna zalika krana sak temene mengkono-mengkono ngaku iku
Munaziatun iku bahasane ngoten ngerayah. Ngerayah utawa nyepot secara paksa. Ngerayah lahu maring Allah. Lho niku lho kagungane sifat-sifat segala sifat-sifat niku kagungane Allah. Lah nek wong niku ngaku-ngaku niku padha karo ngerayah. Wa takabburun lan gumedhe alaihi ngatasi Allah. Wa fil hadisi lan den riwayatake ing dalem salah setunggalipun hadis. Al kibriya'u utawi gumedhe sombong. Sombong kibriya gumedhe sombong. Jadi merasa bahwa seseorang utawa merasa lebih dari yang lain. Wong elek pun duweni sifat rumangsa luwih saka sing liya, niku segala kebenaran yang muncul dari orang lain itu dianggap salah. Dadi enten sing mastani kibriya niku maknane raddul haq, menolak kebenaran, kebaikan dari orang lain. Itu termasuk bagian dari sombong. Al-kibriya uridai utai sifat gumedhe. Utai sifat gumedhe iku ridai iku minangka klambi ingsun Allah. Wal udmatu lan keagungan iku izari minangka napa nggih sandangan nggih sarung nggih napa bahasane nggih sandangan ingsun Allah. Faman mongko te sapane wong iku nazaani ngerayah. Faman mongko te sapane wong iku nazaani ngerayah sapa man ing ingsun. Ngerayah wahidatan ing siji min huma saking karone al kibriya wal udmah ya al qaituhu mongko nibakake sapa ingsun ing man finari ing dalem neraka. Iki napa bahasane ngene wau termasuk min kabairi ma'asil qalbi. Nah, teng mriki niki kadang-kadang di satu sisi ketika manusia niku diberi kemampuan untuk beribadah lebih baik dari yang lain. Niki godho sing paling gedhe niki teng mriki niki. Wong niku nggih niki kaya-kaya wis dadi watek. Sehingga watek niku wong niku butuh mutahakikun untuk mengakui bahwa dirinya lemah. Niku memang butuh proses. Kadang-kadang kesandung, kadang-kadang soalnya napa nggih pun dadi adune tiyang niku lek napa nggih kok umpamane saged melakukan suatu kebaikan anggene nglakoni niku kok luwih apik timbang wong liya. Napa niku ngibadahe luwih akeh timbang lintune. Istiqomahe luwih apik timbang liyane. Sedekahe luwih akeh timbang liyane. Niku wis dadi adune, wis dadi cobane, kemudian merasa berjasa. Lah teng mriki niki kudu ngati-ngati. Aja sampai merasa berjasa itu kemudian membawanya untuk kelambenan bahasane. Kelambenan sifat gumedhe lan sifat agung. Sifat gumedhe lan sifat agung. Wong nyatane karena untuk membuktikan ngeten. Pirang-pirang wong sing pirang-pirang tiyang ingkang sugih. Pirang-pirang tiyang ingkang lumo. Pirang-pirang tiyang ingkang pinter, pirang-pirang tiyang ingkang duweni kuwasa, tapi dalam kenyataannya tidak bisa memberikan kemanfaatan kepada orang banyak.
Jadi akhirnya mboten kena dijibni. Jadi salah satu ukuran untuk membuktikan adalah nilai kemanfaatan. Apakah kemanfaatannya itu semakin memberikan kebaikan atau tidak? Nah, mriki niki bagian dari cara membuktikan, oh ternyata nggih mung silian, oh ternyata aku sugih iku trimo gambar. Nyatane sugihku umpamine niki. Ternyata sugihku ora ndadekne atiku tambah saya cukup. Ternyata sugihku ndadekne wong padha gedeni aku. Nah, ini berarti kan tidak ada nilainya. Ternyata pinterku ora ndadekne aku saya diajeni wong. Ora ndadekne kepinteranku ki manfaati wong akeh. Yeming akhirnya nopo? Suatu ketika memang butuh situasi seperti itu supados wong niku belajar kados dawuh kala wingi mutahakikon, nyatakake. Karena nyatakake niku proses yang terus menerus. Apa iya to terus membuktikan di saat masalah dan cobaan itu selalu datang. Faman naza'ani wahidatan min huma alqaituhu finna. Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat suwiji kosong tuhu tegese nyekso sapa ingsun ing man idda'a utawa man naza'a. Wa maknal munaza'ah lan utawi maknane ngrayah sing diarani ngrayah sifat gumedhe lan sifat agunge Allah niku napa? Nggih niku iku ad-dakwah ngaku-ngaku. Ngaku-ngakune pripun? Bil ibarati kelawan ungkapan wal i'tiqadi lan i'tiqad. Ungkapan mawon niku wis kaya ngrayah. Ungkapan niku unen. Unen niku jenenge ungkapan. Unen. Jadi ibarat niku ungkapan yang muncul dalam bentuk lisan maupun dalam bentuk tulisan. Niku jenenge ibarat. Ngaku-ngaku dalam bentuk lisan, dalam bentuk tulisan niku sudah termasuk bagian dari ngerayah. Wal i'tiqadi lan i'tiqad, apalagi sampai pada keyakinan. Wa adofahu hadainil wasfain. Wa adofahu lan nyandarake to nggih nyandarake sapa Allah hadainil wasfaini ing ikilah sifat loro lahu wa adofahu ngeten wa idofata hadainil wasfaini wa idofatu hadainil wasfaini lahu ta'ala kinayatun an siddatil ihtisos. Wa idofatu hadainil wasfaini lan utawi idofake niku nggih nyandarake gandhengne hadainil wasfaini nyandarake gandhengake ikilah sifat loro tegese al kibriyau wal khutbah lahu ta'ala maring Allah taala iku kinayatun kinayah an siddatil ihtisasi saking bangete oleh ngususake. Sehingga walikane ngeten. Sebagai bentuk ihtisos. Ihtisos niku ngeten. Cara teng Fatihah niku iya kana budu wa iya kana stain niku ihtisos. Jadi maknane hanya kepadamu. Hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Niku enek hanya kepadamu. Niku berarti ikhtisos liyane mboten. Niku berarti ikhtisos liyane mboten. Beda kalian nak buduka wa nasta'inuka. Niku sok-sok sik nyembah, sik butuh nyembah sing lintune.
Riyen enten kados conto nika. Napa to kok dadak la ilaha illallah? Kok ora misale langsung Allahu ilahi utawa Allahu ilahun. Napa kok dadak tiada Tuhan selain Allah? Niku padane ngeten. Lek misale teng kantong kula niki enten pulpen. Terus saya mengatakan di sini tidak ada apa-apa kecuali hanya pulpen. Itu berarti isine ning pulpen tok. Tapi lek kula namung mengatakan begini, di dalam kantong saya ada pulpen. Niku kok misale teng jerone enten sepedol, enten setik, niku mboten keliru. Jadi sih mungkin ada sesuatu yang lain. Tapi lek wis la ilaha niku maknane sudah ikhtisos. Nggih sing eneng namung pulpen tok lintune mboten enten. Sehingga wujud dari bentuk ikhtisos mengkhususkan Allah sebagaimana nalikane salat nika kita mengatakan iya kana budu wa iya kana stain, hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Niku diantara wujudnya apa? Nggih boten ngaku-ngaku. Boten ngaku-ngaku bilih semua sifat kebaikan itu adalah milik kita. Terus niku cara anu sangune nggih. Saking mriki dipun sangoni niku carane mapakne ati nalikane menungso niku diparingi kelonggaran. Nah, kali nalikane menungso diparingi kelonggaran, napa kelonggaran sing sifate ghina sugih, napa ingkang sifate qadirun kuwasa, napa diparingi kelonggaran azizun dadi wong sing mulya, qawiyun dadi wong sing kuat, utawa alimun dadi wong sing pinter, dadi wong sing alim, niku teng mriki disangoni aja sampe nalikane disangoni niku kabeh niku duweni sifat, duweni rasa ngaku-ngaku. Iki intine teng mriku niku. Dados niki dipun tegesi bilih kita sebagai seorang hamba harus senantiasa muta'alliqon bi ausofi rububiyatillah, menyandarkan diri kepada sifat-sifat kepengiranane Allah, lan mutahaqqiqon bi ausofi ubudiyah, selalu berusaha untuk membuktikan bahwa kita itu hanyalah seorang hamba dan terikat dengan sifat-sifat kehambaan. Kaifa wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Oke. Mungkin beberapa minggu yang lalu itu sifat rububiyah, kalau sifat ilahiyah itu perbedaan arti. Oke. Ngeten. Nika teng surat An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Dados penjelasannya ngeten. Kadang-kadang wong niku niki misalnya teng makhluk. Kadang-kadang wong niku mung iso ngatur. Ngatur ibaratnya kaya manajer. Manajer niku mung ngatur. Manajer dari sebuah perusahaan itu hanya mengatur, tapi urung mesti sing duwe. Ngoten. Urung mesti sing duwe, urung mesti sing di cara bahasane ngoten diwedeni. Manajer sebuah perusahaan niku urung mesti, niku isone mengatur. Iki engko keuangane ngeten, iki strategine dodol ngeten. Niku namung ngatur tapi urung mesti wong sing duwe. Dereng mesti tiyang ingkang kagungan, dereng mesti wong sing diwedeni. Makane ditegesi melih. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, nggih sing duwe. Dadi nggih sing ngatur, nggih sing duwe, nggih sing diakoni. Dadi maknane rububiyah kalian ilahiyah niku
maknane tidak hanya sekedar zat yang memiliki, tapi juga zat yang mengatur. Soalnya pirang-pirang wong niku sing duwe tapi mboten melu iso ngatur, utawi nggih ngoten niku. Misale investor kur duwe pemodal niku kur duwe modal tapi mboten kadang-kadang mboten ngatur, soalnya enten manajer. Enten manajer iso ngatur tapi modalnya orang lain. Sehingga ten mriku enten istilah syirkah. Ada persekutuan antara dua orang, antara pemilik modal dan manajer. Itu jenenge syirkah. Lah di sini tidak ada syirkah. Allah niku tidak ada syirkah, tidak bekerja sama dengan pihak yang lain. Makanya bahasane niku ya sing ngatur, ya sing duweni, ya sing disembah. Lah niku negesi mawon. Rabbil alamin niku maknane nggih pemilik sekaligus yang mengatur. Makanya bahasane Rabbul. Terus ini boleh mengatakan bahwa ada perbedaan antara ilahiyah dengan rububiyah. Nggih, secara arti ada. Sing siji niku maknane pangeran, jlengrenge niku sing kuwasa niku. Lah sing siji niku maknane pangeran ingkang ngatur. Iki sebetulnya bahasane ngoten negesi. Kados teng surat An-Nas niku tegesi sedaya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ada 3 istilah yang digunakan untuk menggambarkan Allah. Niku nggih Rabbun, nggih Malikun, nggih Ilahun. Dadi siji. Soalnya mengko mboten dadi siji, mungkin mesti ada pihak ketiga, pihak kedua. Iki sing duwe sing ngatur sapa? Nah niki sehingga niki dadane siji. Istilahnya dipakai untuk satu yang sama. Jadi kaya perane niku tunggal, tidak ada pihak lain yang ikut campur, artinya tidak ada sekutu. Pilih ngoten. Nggih. Niki saderenge dipun tutup, kalau wingi dek Jumat kalian niki wau dicepaki amplop niku sifate mboten kagem panjenengan mbok bilih nggih bahasane. Mbok bilih enten rencang, enten tanggi, enten sedherek ingkang mengganjenengan niku patut ngoten. Patut dipun lungi amplop nggih niku tasih enten kados kala Jumat kala wingi. Niki insyaallah mungkin minggu depan sudah mulai persiapan ngecor. Niki napa jenengan pirsani semua pilar-pilar penyangga niku sampun kantun sekawan sing nempel temboni. Mungkin sing kilen niku sampun sedaya. Mungkin Senin kantun sing sekawan ini paling wetan lajeng mungkin nata balok pun persiapan badhe ngecor. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya sholli wa sallim daiman abad ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi jazafatu min kulli amrin minal ahwali muqaddasi ya habibin mustafa sarapan dulu.